cek daun nih teman-teman. Mas Bro ini kalau ada angin suwi buk iki. Nah, senter-senter lho. Tuh teman-teman. Godong sawit di senteri, golek angin jari ini. Ini obah-obah jari yang angin ini jari ini. Ini mau apa? Yang minta sih nanti. Bu, minta sih cewek yang. Cara makan-makan teman-teman. Tuh. Bosnya itu sudah sediakan satu piring. Mas Bro-nya ini sambil memandang layangan, nunggu angin malam kok sajaknya tuh sepi. Yang ini ki ya, tukang tarik layangan eneng obah-obah godong obah-obah sitik no ya eneng angin jadi eneng angin sentar sentar ngeloki godong cek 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 daun nih teman-teman. Mas Bro ini kalau ada angin suwi buk iki. Nah sentar sentar lho tuh teman-teman godong sawit di senteri ngeloki angin jadi nih ini obah-obah jadi eneng angin nih jadi gue surah ketok budi si senteri sibuk gula angin deh. Kok belum? Sibuk deh neneng. Neneng kodong papa sitik no ya sibuk deh. Maklum. Kangen narik sih. Gula angin. Ya tunggale iki. Nyawane delok, Bos. Nyawane. Iki sing marai anu buka. Kira nek. Oke. Ki to. Wah, ora ketok. Lho apa-apa. Iki sawet kan dhuwur iki gak eneng. Masuk angin toh. Ono, delok ono wek. Coba wek. Kok ora dipastek nih. Enak angin tenan apa ora iki? Iki karek angin apa ya? Angin malam apa angin anu? Nang angin, nek angin angin malam. Cemplak angkat iki. Enggak ngangkat. Ganti. Nang. Apa? Iya, tangan. Mentem iki nek nang ngono. Mungkin pukul angin nang iki dikit mau. Kira-kira ono kok ana. Sampai nek ibu angkat ora. Lho. Halo, bener lho. Sibuk ya. Lho, iki sing arti purni iki teman-teman kecanan nek teman. Aku iki anu iki kok. Sibuk nek nang angin. Padahal yo awake iki peok aslinya. Hilang peok. Wijit. Ha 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 ha.